ya. Konseling serius wah. Terus kok menggoda aku loh. Oh, apa? Oh. Arek nyanyi kimpul. Sok jawel-jawel ngono. Aku masih di bawah umur loh. Ya di bawah kan aku menek ondro ben di atas. Tadi minta tembang ke karemananipun almarhum Ki Seno. Oh, nggih, jeneng kula. Bukan. Lah napa? Pak Seno itu suka langgam pelok barang sih. Nggih, won nggih. Tak enteni. Oh, nggih tak enteni. Ya, ki langgam tak enteni ki senengane mega. Buat siapa? Ya, nggo dheweke dhewe. Alah. Dodok malu. Oh, ngarah. Rasa sok ngono kuwi, mbok yo dijunjung ngono lho. Wah, ora kuat njunjung semono gedene. Wong padha kok. Padha ta? Heeh, imbang. Oh, abot kono malah. Masa? Heeh, lah ono gawane liyane meneh. Alhamdulillah. Sadèrèngipun kula sak rombongan ngaturaken uluk salam kula nuwun wonten ing lalatan inggih menika pun Desa Candirejo RT 4
RW 2 Kecamatan Pringapus Semarang. Iya, Mas. Iya. Wontene awake dhewe bengi iki gak gak sapa? Jenengmu ki sapa? Mika. Oh iya. Kowe nek tak undang tiwi ora gelem. Ora gelem tak ketake kowe. Iya. Ngetake kok sak geleme dhewe. Ora apa-apa. Mau le adus ning sebelah kono. Iya, dadak numpak mobil. Iya, mergo ya ana kendala nggon bagian pam. Ming ya ora apa-apa ning nyatane ya aku kelakon adus. Kelakon adus tur kelakon bajul cewek barang kowe. Iya. Oh sing ngakon kowe kok ora. Aku ya ming melu-melu kowe. Wong kowe muni eh cewek, ngono aku ya ming. Aku ya ming ngono aku malah tok jiwiti entek lengenku. Ya sorry. Sorry ra. Matur kula nuwun. Heeh, ana ngersane? Ya ki ana ngersane, ya ki panjenengane. Ibu Haryati. Heeh. Ana ngersane keluargane Ibu Haryati, ana ing kene, ana ing laladan Candi Reja RT 4 kok per 02. Per iki apa? Per iki koyo nek tensi ke lho. Wo ngono. Iya, kandungan darah merah karo darah putih. Mm-mm. Tensiku 90/80 iki mah. Tenane, tenan. Ah kok kowe ora munggah-munggah darahmu, mongko aku rumangsaku ya wis gawe perkara terus. Mbuh. Kudu dicacake ya. Ya iya sesuk. Heeh. Mulane kuwi ya. Bengi ki ujube apa? Ujube ya kuwi tasakuran pernikahan panjenengane Kang Mas Bagus Yuli Tri Yuli Nugroho kalian ingkang temanten putri nggih menika pun sesilih pun Mbak Tri Anawati. Wo serasi jenenge. Ayo. Sing kakung kekasih Mas Tri Yuli Nugroho, sing putri sesilih Mbak Tri Anawati. Ki mesti anak ketiga, ya urung mesti to ya. Nyatane Kimpul ki anak nomor loro dijenenge Kimpul Tri Pamungkas. Kimpul Tri Pamungkas ya. Komplite Pawiro Tuklun. Pawiro Tuklun ki sapa meneh? Ayo Kimpul kuwi. Iya, iya. Ki awake dhewe ndongake ana ngersane Mbah Harti almarhum. Heeh. Mudah-mudahan ya muga-muga ya besok di papanke ana ngresek ana sisine Tuhan Yang Maha Esa ana ngersane Gusti Kang Karya Jagat papan sing paling kepenak ya. Terus ya di papanke ana swarga loka ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya. Iki ya ana ujube ya semoga dimudahkan rezeki kalau mendapat kerja lalu menikah lalu menggelar wayang kulit. Oh nggih, alhamdulillah nyatane pun sampun kasembatan mriko kula wau. Iya. Iki mau awan ya wis di apa ya wis wayangan neng kene. Heeh. Dalange menjane iki Roko Mas Ki Sulis Priyanto ya Ki Sulis Bronjong. Oh iya. Bronjonge ngangkut pedes ora? Ora. Nyunggi pakan dhewe. Iya. Ora apa-apa. Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ya. Ya awake dhewe nderek jurung pamuji iki ana uleme kok gak? Apa? Ya ana. Mas Nugroho dan Nugroho dan Ana. Ya. Iki wis kelakon jawab ana ing nalikane saya tak golekane. Akad nikah nalikane tanggal 22 Juni 2023 mapane ana Kudus. Oh ya, ya. Wih akad nikah Kudus ora kok mapane ning Kudus lah nek adoh timen ya. Arang aku kira tau maca ulem kok ga. Sok gawe ulem. Iya. Nek yo sok nek teko banyak wektune. Iya. Iki pengerbape awake dhewe ya ora suwe meneh bakale lungguh ana ing sasana. Sasana.
Sasana pinanganten. Sapa sing muni Sasana Loyong? Lungguhna ning kon kising kok kowe. Wes ora, sone ora ora sah ditonjo. Ora sah dipunjung, iya. Wis dilakoni ya ki wayangan lokasi acarane ning Desa Candirejo RT 04 RW 02. Iya, Kecamatan Pringapur Semarang. Ya moga-moga awake dhewe ndongake, moga-moga panjenengane Mas Tri Yuli Nugroho lan Mbak Trianawati anggone wis kelakon ambul silane ngakrama mangun bebrayan iso langgeng selawase urip nek saka donya bejo donya ya bejo akhirat. Amin, dadi ya tekan swarga isih menjalin hubungan suami istri. Ayo kudu, ayo iya. Kanggo sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa suci. Iya. Nganti kaya kowe wis nglakoni omong ngono kuwi. Weh. Iki le ngandani wong-wong sepuh kaya. Oh iya, manut ya. Semoga Allah mengimpun yang terserak dari keduanya, memberkati mereka berdua, meningkatkan kualitas keturunan mereka, menjadikannya pembuka pintu-pintu rahmat, sumber ilmu dan hikmah, serta memberi rasa aman bagi umat. Amin. Matur sembah nuwun. Yo, iki dongane jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalikane ngijabake putrine ya kuwi beliau punjane Fatimah Zahra karo punjane jeneng Ali bin Abi Thalib. Oh ya ngono. Ayo mulane iki dadi tulodo sing becik tumrap sapa wae sing arep manjing bebrayan kuwi ora kena. Siji kok wis bar ijab cetengan karo wong lenang liya ora kena. Nek sing lenang ora apa-apa, bisnis kok, bisnis kok. Bisnis kok. Nek sing wedok ora kena, mergo atine wong wedok iku guru wong lenang. Nek sing lenang wae wong wedok liya, bisnis tak omongi bisnis. Kek sing di WA kuwi wis ndek bojo urung. Ya wis ning kan urusane bisnis. Aja dipadak. Nenek kaya Juwang ki wedi ki jolan, aku nak wedi ki jolan kaya. Pile melek iso duwe trah, iso duwe keturunan trah kaya. Ya ora apa-apa. Iya. Nyatane ya pancen ya bejo tenan. Mbok kuwi dhisik diwaki apa? Iya. Dijenges. Ya iki ya ana pamundutan sing wis mlebu. Heeh. Saka Mbah Lurah Haryoto minta gending Gubuk Asmara kalian perahu layar dibawani yang nyanyi Mbak Agnes. Oh ya. Sawer 200.000. Nggih. Salam budaya untuk masyarakat Candirejo, salam sehat selalu. Nggih, amin. Lestari budayaku ya. Terus iki ana saka kepanitiaan minta podang kuning kalian jenang gulo ingkang nembang Mbak Mega. Oh iya ya dibawani. Pak Haryanto usaha mebel Dewi Mulya. Nyuwun yen ing tawang ana lintang mawi bawa. Oh nggih ya. Matur nuwun sawer 200.000. Ima aku ya untuk piweling. Heeh. Nalikane adus ana daleme Pak Lurah iki nyuwun lesung jumenglung. Oh iya sebabe ya ana ing kene iki tlatah kene iki wis panenan. Dadi kaya carane lumbung padi kuwi sing dituthuki lesung. Ora ngono ya. Langsung bae iki bengi iki gandeng dikancani karo Mbak Agnes. Oh ya. Mbak Agnes Yanandasari. Ya. Iki langsung bae tak aturi supayane jumeneng. Monggo Mas, seperti Mas. Sugeng dalu Mbak Agnes Yanandasari. Nggih, sugeng dalu. Mas Dalang. Mas Dalang apa Dek Dalang apa Pak Dalang apa? Aja nek Pak ampun riyen, nek Pak ampun riyen. Si Om apa? Oh ya nek Si Om ora apa-apa. Nggih,
sowan wonten Candi Rejo Pringapus Kabupaten Semarang menika. Wonten dalemipun Ibu Haryati leres. Nggih, leres. Nggih. Menika acara acaranipun menika ujubipun nggih menika tasyakuran pernikahan mbakipun Kang Mas. Dawuhaken ingkang putra. Mas Nugroho kalian Mbak Ana. Nggih, leres. Nggih, alhamdulillah menika saged sowan wonten mriki. Matur nuwun sampun nimbali kula kalian panjenengan sak rombongan. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Sowan wonten mriki nderek ndedonga katur keluarga Ibu Haryati menika mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Panjang yuswa, gancar rezekinipun. Nginjang kayak nanggap malih atau oke betul toh leres nih khusus leras. Yang diharapkan mengitu lah iya okay. Kagem pinanganten kekalih mugi-mugi sakinah mawadah warohmah amin terus cepet pinaringan putra menikah yang kang baken nggih nggih leres kang sampun daup ngeten nggih sik diharapkan ya kuwi putra ya toh nggih jenengan leres ngendika putra udumong-mongan jenengan ngendikane muga enggal pinaringan putra udu pinaringan momongan. Sebab apa bedane? Lah beda lah nek momongan nek putra kuwi tegese anak. Dimong. Ning nek momongan simbahku kan nang omah dadi momongan. Oh, ngono. Ya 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 ya. Berarti aku bener ya putra. Leres jenengan bener. Iya. Dan quotes hari ini nggih, quotes motivation. Berapapun mahalnya harga bantal. Wush, ini jeru ini. Cakep ngono to. Cakep. Nah. Iki pantun to iki. Udu kuat. Oh kuates. Ya. Tidak mampu mengalahkan nyamannya bahu suami untuk bersandar. Iya. Kuwi lho dinggo para suami. Nyamane bojo iki neng bahune suami, pira. Dadi nek suami iki arep lunga, pundake ditinggal ngomah dinggo senderan. Ya ora suami itu melindungi, mengasihi ngono lho. Filosofi. Kamu belum dong kok ya? Ya besok dong juga. Besok dong. Apa wis dong? Udah ning urung lakoni aku dhewe. Carane wis dong. Nggih. Okay. Oh iya iya iya. Ya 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 paham paham. Modalnya modal. Saiki udah kelas berapa toh Mas Jalang? Masuk kelas 1 Mbak Agnes. Oh, masuk kelas 1 SMA. SMA. Madrasa. Berarti lulus ya, lulus okay. SMP. Alhamdulillah. Iya, iya. Lah nek mboten lulus SMP ya ora masuk SMA. Iya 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 iya. Ya mulo niku. Pinter berarti ya. Mboten pati ya. Lah piye toh? Wong kena wis lulus ya berarti pinter. Nggih. Nggih menika caos panglipur katur warga Candi Rejo, katur keluarga okay. Ibu Haryati. Menika penontone ya kathah. Nggih. Nggih, kompak kabeh. Guyub rukune luar biasa, matur sembah nuwun tenan. Pokoke kula wau arep numpang adus iki saka sumuke karek pliket kae nang awak iki. Sangka pame iki ana kendala dadi iki le ngeterke nganggo mobil dilangsir wah jan panjen matur sembah nuwun tenan. Alah nggih. Jenengan nggih ket ngono to? Nun. Ket esuk wae nggih. Mbok nek kula mangkat saka mriko iki jam 2. Oh, tekan kene? Tekan kene adan magrib mergane mboyo lali macet, pait. Oh. Kok metu mboyo lali? Nggih. Mboyo lali tol terus mbawen terus mrene pun dugi. Oh, nggih. Menika terus arep kepiye? Nggih. Po bubuk, po piye? Ya ayo. Lah piye to? Lah ya caos panglipur ngono lho, wau wonten kathah pamundutan. Eh alah kae Pak Sendok kok ya tekan kene. Ya karang beliau ki semangat ngopo? Pecinta budaya tadi ning endi-endi tetep diluruk. Ngregengke matur sembah nuwun. Nggih. Ki wonten pamundutan Mbak Agnes. Mriku gubuk asmara saking Mbah Lurah Haryoto. Naryoto apa Haryoto iki ya? Mbah Lurah Haryoto nyuwun gubuk asmara. Oh nggih menika Bapak Lurah Candi Rejo Grawuh. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu sugeng rawuh, sugeng midhangetaken. Nggih. Kathah sing pun masuk teng mriki sing nggon HP wau WA nggih kathah. Nggih.
Oke, wonten pamundutan saking sobat ngebiar. Nggih. Minta lagu tadi udah WA loh. Napa? Sama kamu. Wah, HP saya di bawah situ. Peningkatannya seperti itu. Nah, iya. Sekarang HP-nya udah gantian gitu ya. Ya enggak gitu. Ijolan. Ya enggak gitu. Kalamangsa so di sekel. Jadi sing bahaya-bahaya niku tak hapusin wis dhisik. Ning ora nyekel liyane to, HP to, HP ya, to. HP. HP. Oke. Ya. Tadi minta tembang ke karemananipun almarhum Ki Seno. Oh, nggih, jeneng kula. Bukan. Lah napa? Pak Seno itu suka langgam pelok barang sih. Nggih, oh nggih. Tak anteni. Oh, nggih tak anteni. Ya. Oke. Niki sing pundirian kang badhe dipun pinangkani? Manut kula. Nggih, wong sing pelok niku riyen mawon. Oh, nggih. Sing ngelenyer-ngelenyer se. Ya, tadi okay. Sudah transfer. Oh, nggih. Ke rekeningnya jenengan, ke rekening saya. Oh, nggih. Tadi adil toh? Rata. Rata. Separo-separo. Yo, okay. Yo. Di bawah nih Mbak Agnes. Siap. Okay. Mbok menawi samangke dipun pinangkani mboko setunggal nggih. Nggih. Engko okay. Pamundutan niku kathah sangat. Nggih. Nggih, monggo. Sakniki nggih. Nggih, nginjang-nginjang. Sesuk nek ditanggap meneh ngono lombokan. Nah. Sepinten Kang Mas? Kuwi gedhe kete wonge ningok ikete keri. Kete sesak lho. Lho lobok. Kiraku lah iya menikmati suwanten ndak nglaras ngono ya nglaras nek do bubuk kabeh ora ya mboten lah ya menikmati ya amrih mari langgam tak enten iki senengane Mega. Buat siapa? Ya nggo dheweke dhewe. Alah. Dodok malu. Oh, ngarep. Rasa sok ngono kuwi, mbok yo dijunjung ngono lho. Wah, ra kuat njunjung semono gedene. Wong padha kok. Padha ta? Heeh, imbang. Oh, abot kono malah. Masa? Heeh, lah ono gawane liyane meneh. Oh iya betul. Kowe ra duwe kok ya. Paling meng 2 gram. Lah. 3 kilo dhewe nek kuwi. Waso we
Mas Klame, anu Mas Klimen. Oh, ada Abang Klimin ya. Iya. Aku sok melang-melang arep nyebut jenenge iki nek I. Kae sok menggoda aku lho. Oh, apa? Oh. Sekulane. Arek nyaingi kimpul. Sok jawil-jawil lho. Rasaku koper dicekli. Lah piye gobek-gobek ngono apa piye? Oh, wis bahaya grawas iki. Pijer krungu semoyo berisik. Ayo kagum gumun. Spesial kagem Bapak Sobat Ngebiar kita Pak Lisdianto ingkang nyuwun langgam tak enteni moga dipun lajengke. Kalian
acara. Oh nggih, tak enteni gitu loh. Mas Nugroho menanti Mbak Ana. Oh, betul loh. Lah pun kelakon to, karek. Lah iya. Karek ngenteni gas. Wes paling. Delo-delo iki mau. Biasane biasanya limbuan kene iki sing ngetok terus bar limbuan ke tak tinguk goleki ora ono. Sepi ngene ya. Kok gara-gara Bali wis usuk-usuk rambut telus ya. Kok apal ayo. Lah kulino nggon wonge wong ngene iki to. Kulino nggon wonge wong dadi. Aku masih di bawah umur lho. Ya di bawah kok aku menek ondro ben di atas. Enggak, Mbak. Anteng ngono Mbak Kne. Kuwi nggone wingi. Mirip e. Mosok ya padha to. Mirip e. Aga. Tak nggih menika wau pamunut apa pamundutan saking Pak Lisdianto sobat ngebyar. Betul. Nggih. Kuwi sapa to kok uduk limbuk cangkek kuwi sapa? Iki lho. Oh, ngono ceritane. Iya. Dadi yo men ana ikon tersendiri. Terasi ngono apa piye? Ora maksude apa cara-carane apa ya? Perbedaan lain dari yang uduk licang ngono. Apa? Limbuk cange, licang. Oh. Lah kan disingkat. Ben rasa iku lho, limbuk cange, licang apik ta? Nah, licang. Cino ebel. Apa? Ya kan Cino jeneng licang. Apik ta tapi? Sesuk dinggo ya. Sesuk dinggo. Licang suwi. Apa kuwi? Ya wis sembuh. Iya. Matur nuwun. Matur nuwun. Nggih, mon terusan. Okay. Aku duduk dulu atau tetap berdiri di sini? Aku masih kuat loh. Wah. Saking Pak Prawito utama Kampung Rambutan nyuwun kadung tresno ingkang minangkani Mbak Agnes kalian waranggono saking Ansor Laras mugi lancar lan sukses ngantos tancep transfer 250 nggih. Niki kadung tresno. Oh siap. Pokoknya ini bernuansa cinta ya, malam ini. Pokoknya sing nuansa cinta-cinta terus sing slow-slow kita. Jadi men menumbuhkan suasana gregeteng ati. Ditok ke sike ya toh. Terus engko sik banter ya toh. Bersama siapa ini Mas Dala? Ada Mbak Mega dari Ponjong. Dari Nanti? Ponjong, dari Ponjong. Oh, Ponjong ya. Ayo. Wow, jauh sekali. Ayo, koncok-koncok, seperti koncok-koncok. Dhuwur to iki. Nyebutan apa-apa lho. Mengkalah dhuwur. Tapi besok masuk di itu ya, paguyuban Akyu. Paguyuban apa? Namanya itu PS3K. Apa itu? Pesinden salto 50 cm. PS3M. Oh, toh. 3M. Pesinden 50 cm. Oke. Aku punya paguyuban itu ya. Berarti yang 50 cm gini. Nanti masuk di paguyubanku ya. Oke. Saya ngukur saya, aku pun jeli kayak sitik lah, ini saat kacek sak senti lah. Aku 104 songo kok. Oh, 104, 150 mega. Rakyat genep 150 loh. Tak genepi. Ya, kita nembang
bersama. Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu, Mbak Kagem. Nggih, Bu sinten, Mas? Bu Haryati Kanggang Kerso. Nggih, ngaturaken ugi selamat buat Mbak Ana dan Mas Tri Mas Nugroho. Nggih, mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah. Amin ya robbal alamin. Niki wau nggih. Kata sangat pambudutan lagu Mbak Agnes saking Pak Pak Pung. Oh iya sekoba sik digowo kowe mau ya. Heeh. Ya. Kowe mau wes. Wane tokke wes. Oh ya wes. Ning WA-ne nomere sapa ta? Ya makane iki mbok ya digowo dhewe-dhewe kok dadak aleman dadak di ijolan digowo dhewe-dhewe kok. Kowe kowe mau kowe ngecek-ngecek kok ya kan aku kuwi sok nakal. Wes pinter nakal ya. Pabrik ding. Kita tunggu satu jam lagi boleh ya? Ya. Satu jam lagi setelah yang satu saking ini. Saking Pak Guru Riyadi Ponorogo. Nyuwun langgam hangenteni. Dijahe pongke kali Mbak Mega. Transfer 100.000. Oke. Kita FM masuk nang ndi to? Roh, rana tulisannya masuk nanti ngono. Waduh lah kok payah ini. Ayo mulai. Jelas. Oke, ayo dek. Ki pun di rumien, Mas. Kat wadung tresno iki mau. Kadung tresno. Kadung tresno. Pokoknya sing nuansa nuansa tresna. Kimpul diam. Enggak, di bawah ini. Dek Mega. Arab hari nomeng ini. Rino wangi dadi ati dasare Mbak Mega ki napase landung, suarane landung. Dawa ya. Mbak Agnes. Kayak landung pokoknya. Piye teman sudah ki? Ngene Mbak Waloyo tak nggo. Tan tanpa de ya karo Dek Mega ya. Kowe padha padha to? Padha mirip. Pesake ngilau gitu. Menyilaui. Mendelep. Iya. Pas dulu dong. Padha. Kuwi nek dadi Mbak Yuwadi genah padha. Opo kuwi sah? Ana sik beda lho. Apane? Apa yo? Tinggi badan. Duh. Lah apa? Oh ya kuwi. Apa? Empuh. Besar kan sih. Pak neurong Mas Rani. Tan liyo marang slirane nggonku mletek e. Apa nih Mbak? Sikile maksudnya, lu sik beda. Nah, kowe semletek. Nek Mega yo. Nek Mega urung ora lho, malah luweh parah iki. Malah ngelotok. Mungkin iki pekerja keras kok. Ini dak idak kasur ya padake. Tansa ku mawange netra Jero ati kadung tresno. Tan liyo marang liramu
Satemah. Satemah loro as moro. Pingsut siapa dulu? Langgam Kadung. Oh iki berdua. Berdua. Didung. Iya, didung. Samerane ora usah ya, Mbak. Aku ra itu. Entuk kan wis entuk dhewe. Endi aku urung entuk apa paket mau lagone kene. Transferane mau aku ya gur transferan. Oh iya iya. Ora kes. Nang BRI, Mbak. Enggak. Lamat was katon pejane. Wis do tak omongi kok yo sing dungeyel. Pripun Mas? Aja sok main duwi yoga. Yoga apa-apa kok di. Yo. Karep mung ki do kepiye. Senggaan kok ya. Kowe pokoke iki nggone Mbah Wale yo tak nggo kabeh. Ya mumpung ra ono. Ora melu wong iki. Bacaane sarwa asri. Hey!
ngopo? Bacaan Nisa. Isih ana buntute. Isih ana. Sampun kalih lelakon. Nggih. Pun dipinangkani kadung tresna iki. Kadung tresna. Pokoke sing nuansa-nuansa cinta diaturke Mbak Agnes sekarang iki. Iya, karena ini nuansa cinta ya. Nggih. Biar tambah bercinta-cinta. Nggih. Apa sing dicita-citakan, tercita-citakan. Nggih, matur. Nggih, monggo. Nggih, niki enten mamundutan menis Gunung Dalu Mas Da. Saking sobat ngebiar menika kula wau saking Pak Lusdianto pun masuk mriki sudah saweripun 500.000. Oke, terima kasih Pak. Lajeng nyuwun gedeng tresna garwane wong liya ingkang nyekar Mbak Niken, matur nuwun. Lah sing ngene-ngene iki spesialise Mbak Niken. Oh, ana spesialise dhewe-dhewe. Nek karo wong liya iki Mbak Niken. Kuwi pokoknya bangsa Podang Kuning itu kan ahli permanuan Mbak Niken. Oh, wis ahli dalam bidangnya. Oke. Oke. Karo sapa-sapa iki mau tembus 6.000 lebih. Oke, alhamdulillah. Oke, kali kanca-kanca beto kaos niki kathah. Kaos Mazda, kaya sing diagem Mas. Kaos. Oke. Kaya sing diagem Mas. Apa kapur ngono kuwi? Kopir. Oh, diperjualbelikan. Sing dawa 80 sing cendhek 75 niku sire ajeng didom ning gandeng stoke ming sithik ndak kur kowe ning enengan akhire didol. Aku ora dinehi. Moga, mengke kanca ndi to Mas kula warunge. Ukurane napa sampean? Enggak modal banget ya dinehi njaluk. Sampean ora jenengan ukurane apa? Aku tuku. Ora apa-apa dinehi kok ya wajar kok. Ora. Ya. Monggo ingkang ngersakaken. Niki mau sing apa iki jenenge? Apa? Tresna garwane wong liya iki, Pak. Weh. Ai. Oh, gedhe-gedheku. Iki malah enten pamundutan nggih. Nyuwun rewel dipun pinangkani Mbak Mega nggih kagem Mas Dah. Lho kok rewele nggo aku. Saking paguyuban Riyok Ponorogo Jabodetabek tabek matur nuwun. Dimaca sik e. Nggih. Wis entek iki. Oh, wis entek. Nggih. Ki wonten pamundutan Podang Kuning ha iki sing cocok karo Mbak Niken. Nggih, monggo. Nggih, cantik-cantik. Heeh. Monggo Mbak Niken. Mau menampilkan yang mana dulu? Mbak Niken 2. Jeli ya ta? Ora, Mbak. Hah? Kuwi wis mayang sawan wis kesel. Lewis kondisi lemah. Yalah, biasane ngopo kok ya saiki dadak ngedram barang trudes. Kae jan apa-apa dicekel. Wis pokoke Mbak Agnes, Mas Sulis kae apa-apa dicekel, kendang dicekel, drum dicekel. Elok tenan. Suling dicekel. Dicekel. Sinden. Ya. Nggih. Nah, nek iki rombonganku tenan iki. Masuk. Piro mau, Mbak? Apa nih? 150 cm. Aku biasanya 120. Oh, malah sangi sore sithik ya. Iya. Iya. Wis cah tek. Iya. Ini tadi sing ngenteni iki nggih, Mbak. Nggih, monggo dipun tinangkan. Sing ngenteni wae soalnya sa jenengane Mbak Niken iki nek apa minangkane ngenteni iki apik banget, Mbak. Oke. Men cocok karo nuansane. Aku tak duduk ya, aku ya ngelak barang lho iki ya aku. Iya. Ini kaose tadi. Aku dinehi tenan. Iya. Dinehi kok kon tuku. Di Pak di kaose kaya di. Oh iya, terima kasih. M to, pandang lho. Iya, aku sok M, iya. Oh, iya. Lagi M.
iki. Tenan estu kok. Oke, terima kasih. Oke. Okay. M panjang lho. M kura panjang ki. Wis sedengan ya Mbak nek M panjang ki. Ya, makasih ya. Oke, okay, makasih. Laris terus ya. Amin amin. Oke, okay, besok ajakin aku terus. Oke, okay. Oh, siap. Siap. Makasih ya. Tenan lho iki. Bayar engko gekan iki. Oh enggak. Ora. Enggak. Ya. Terima kasih. Oh, kowe mang sitok kowe mending lah. Oke, sing do ngenyang. Eneng sing ngenyang. Padahal murah lho ya. Murah banget ya. Ya ora apa-apa. Iyalah, ya nek kaya ngene iki selawe lah paring ora. Kok ngece lho, masak selawe. Podho wae ya ngenyang ya aku. Kuwi apik lho kualitase. Bahane empuk elastis. Lembut. Anti bocor. Anti kerut. Iya. Sudah ya, saya duduk dulu ya. Oke, istirahat dulu. Tak mimik dulu. Kring, kring. Biasa sendiri. Istirahat. Biasa sendiri, wong. Tinggal mancing. Koper cekelono, coba. Pak. Bawani kui. Iya. Ya. Pak tunggu seliramu. Tadi ada WA masuk ya. Dari Mbak Via Alvia Sinden Genro. Oh. Request wiso tresno sing nembang Mbak Niken. Nyawer ora? Nyawer ora? Nyawere kepelan. Rasa. Kok rasa? Mbak Via dapat salam dari Mas Kimpo. Weh. Udu sing kuwi ya, Mbak? Udu kuwi to? Lah kuwi barang kok. Ora. Oh ya kok to? Iya. Dia kan iseng-iseng berhadiah. Ben. Rapopo cah bagus kok. Bagus. Bagus sih singkatannya buat minton rawrus. Pun
Mbah Lurah kang nyepetke. Oh sing ngale niku ajeng bubuk ngoten kula. Sing bubuk asmara napa langsung jumenggelung. Ingkang pundi? Kalih-kalihipun. Oh nggih, siap. Bar niki ya. Monggo Mbak Niken. Ajeng sare Mbah Lurah pun ngantuk. Satu tembang ngenteni iki mengko aja dijaepongke mergo iki sing ngripta panjane almarhum Ki Haji Mantep Sudarsono ora ngeparengke langgam iki di ndangdutke dikoplo gak oleh. Menggawane kan aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wangi janji mung sesepipan jane kalbu ya kusuma itu tenan aku saiki. Jempolku jepit jempol. Apa? Jempolku jepit jempol. Prak piyong. Ora apa-apa. Nang ya matur nuwun. Satu tembang sudah dipinangkan nih mereka kalau mau pamitan saking sinten nggih mereka kalau wis mbuh mawono sing wis ngenteni wah iya Mas ya iki mau sing pamundutane saka Pak Lurah iya pamunutan apa pamundutan saka Pak Lurah Gubuk Asmara wah iya men dipinangkan nih Mbak Agnes karo Mas Sulis Bronjong wah iya ayo to neh ayo neh alah ayo masuknya ayo ayo Mbak Saras we Mas Sulis ras belum Sulis Bronjong niku niki to saiki. Iya kae wis operasi, Mbak. Oh. Dadi langsing ya ta. Kae asline. Kendel aku berarti. Wis oplas yo. Ning kae mergane dipantau dadi enggak berani. Oh, gitu. Nganu kok ya udah capek. Iya, dasare lemayang kuwi ngleling lho, Mbak. Kan marep ngulon to panas.
Magak Jono. Kuwi nganggo kacamata Riben kae, padahal mergo ngantuk karo turu mah. Lah yo nggo gaya kok ya. Stylish. Iya. Nggih, minangkani saking Balurah. Nggih. Menika wonten gubuk Asmara. Asmara. Napa Mbah Lurah seneng ten gubuk nggih? Riyen. Kok nyemune gubuk Asmara? Iya. Kaya karang ya pancen wong kuwi kremenane dhewe-dhewe. Kaling ora ya hotel ya. Gubuk kewe gebyokan. Nggih ta, Pak? Nggih. Nje, sesaran kalian Mbak Saraswati Angelina. Tambah gelar. Saiki. Mangga mingkar anu nyingkar nyingkur. Dadi pangkur Mbak Saras gawe. Nyingkar nyingku. Kimpul kelingan terus lingsem. Salah tingkah deh. Enggak tresno nanang. Ais. Tresno tulus nadyane gubuk asmara. Monggo dipinangkani berdua. Ya, langgam sih. Yen liwat aku ke Yeah.
sepak bola. Panunutan apa panunutan saking Mbah Lurah? Panunutan Pandi Pinangkani. Nggih, alhamdulillah. Ngapa niliki jam barang? Ya mbok menawa entek wektu. Dume anyar ngono apa piye? Iya. Ya iya. Anyar rega 75 e. Piye iki? Jam pira wesan? Jam 12 kurang wis santai wae. Isih dawa. Ya isih dawa. Pokoke wektune iki bengi iki dawa. Terus lakone ya dawa. Kabeh dawa. Dawa. Dalange? Mbuh. Ya iki ada tadi dari Pak Lurah juga. Langsung jumenglung. Oh nggih. Sakniki. Nggih, langsung. Ya, Pak. Pak sakniki. Kok krungu muni Pak ngono iki. Dadi ketentu. Langsung jumenglung saat ini di pinangane. Men di kancane karo kokor nggih, kokor. Kokor ta? Oh ya. Nggih. Bar iki mawon sing dikancani karo Mbak juga sehat selalu. Oh ya. Iya. Monggo, Mak. Sehat terus iki. Sehat terus, yoga terus. Iya. Spot iki lho, spot. Merah. Mana toh? Ya bener karo aku. Manut. Piye? Ngopo mau dadak rembukan? Heh? Rembukan iki mengko. Rasa to, rembukane rasa. Iki dipeloke dhisik lagi mengko sing langsung jumenglung keri dhewe. Oh, nggih. Oh, begitu. Ya, begino, anu begitu. Iya. Mbak Yoga mau nembang apa? Perahu layar. Perahu layar. Selendro apa pelok? Sak-sake. Selepok. Oh iya. Apik nek selendro pelok. Selendro pelok. Oh iya. Selendro ora apa-apa ya. Nggih. Amangga Mas Juang bukake sarah. Perahu layar. Selendro. Iki ya do rembukan meneh. Mbok ya mengko ngono lho. Pek mau kok rembukan wae. Yo kan, yo kan, yo kan.
kasih Mbak Yoga selalu. Mbak Yoga. Mbak Yoga ki garwane Mr. Bean. Kok iso? Makanya Pak Moko. Ganteng loh. Wah, yo ganteng. Yo langsung Mr. Bean. Ngeco. Nek upama cilik ngono, benah padha. Apa nih? Awake lho. Oh. Lah iki gedhe kabeh kok. Lah iya mulane kuwi. Padha to? Padha. Iya. Nah, iki tadi sing pamundutan apa iki jenenge? Apa meneh? Ya ning Tawang ana lintang iki. Ning Tawang. Oh, jenengan pinangkani kula nganggo dhewe. Bowo ya. Ibu-ibu ini mboten nggih. Anu itu nanti jatahnya ketika GR-GR. Oh. Wis mbeng Mbah Walu ya tenan. Di... Mawi bawa mboten? Mawi. Bawa ngono lho kok mawi len jawab. Mawi bawa. Nah. Mawi bawa mboten mawi, mawi bawa. Aga Y N T W E N L N T. Ya neng ta. Sugeng sonten Mbak Mega iki teng Mega wiane. Niki oh, kula kok ijolan kuwi mau HP-ne. Ora saka Mega diteruske ning nggonku. Oh, ngono. Kula selamat Ramlan Temanggung. Punten mboten saged teng lokasi pentas mboten napa-napa. Tulung teman-teman mangke disenggol nggih. Mungkin obar layar besar di depan rumah Pak Kadus nggih. Matur sembah nuwun. Nyuwun lewung kagem penggemar masjid di daerah Temanggung nggih. Sembah nuwun. Mungkin kula pinangkani. Sik dilit ya. Dilit gimana? Suwe apa-apa? Jupuk iki lho, iki lho teng dilewer. Apane? Keringete. Oh, tak kira. Ora ana sing membantu ngono lho, ngapi kok piye. Ya masule ora gelem ngadeg. Kok mau sono? Sontaka. Sinai
bayi sing suarane angler ngene iki. Ha iya. Gunen conto. Iya, tak kon go conto mega men tadi. Ora apa ya, ora tergesa-gesa. Lain nyuwara iki dinikmati, diresapi. Lah mau wis dinikmati lho Yoan. Ya iki pekne lagi rada flu tadi ya. Oh. Wajar nek suarane rada mbu ono. Pendak dino flu ya. Eh? Pendak dino kok flu ya. Ora kaya ditolong dino kok. Enggak. Nuwun Mbak Agnes yo pangundutan pun dipinangkan iki. Sedaya sampun. Dereng janene sena. Si beberapa sena kok sing dipinangkan ning gandeng sing jeneng carane wong Madang nek kokean yo rapik ning nek kurang isih krasa ngelih ning niki mengke tak bagine karo nek goro-goro. Nggih, senengke wonten wekdal ten goro-goro. GR GR. Sembah nuwun awet sedaya ingkang sampun dipun cawisaken. Ning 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 nong nong nong. Wes pelak ya ayak etok terus pelayon terus goro-gorone ya slendro wae kala mong.
Kuwi jenenge Grambyangan Krasanguyu. Matur sembah nuwun. Nderek mangayu bagya awet sampun dipun adani nggih menika pahargyan supit. Ngecakke hasil supit. Iki menika tasakuran pernikahan njenipun Kang Mas Bagus Nugroho kalian Mbak Ana nggih nderek mangayu bagya lan nderek jurung pamuji. Mugi-mugi anggenipun sampun kelampanan anggenipun mangun bebrayan ambun silane Kang Rami. Sageta langgeng tekan selawasing gesang tekan sak puputing yuswa lan sak puputing jaman. Amin. Mugi enggal-enggal dipun paringi putra ingkang ngastani kimi menika diparingi golek kencana sing iso tata jalma. Wekasan simbah kakung lan putri iso momong wayah. Nggih, matur simbah nuwun. Matur nuwun sedaya pun pinanggih kanthi sae. Mugi menika kantun seneng-seneng, kantun mana suka-suka lilaning penggalih. Punten dalem sewu, basane tak campur-campur. Ora purus. Pokoke nek wis ngene iki, enenge ming seneng karo seneng, disusul kanca-kanca ya ning atase. Sedulur-dulur kula Semarang kula wau nggih nyusul mriki matur sembah nuwun. Neng. Kino sang kedep kase. Iki arep apa? Sing kuwi kino sang kedep tos maku. Arep kudangan apa kedep tos mak? Kedep tos maku nyawang selendang biru. Apa wis teko rene? Wis. Kok rada telat, macet truk ning Boyolali. Boyo. Sari, aku mau dadak turu e. Sirku ki ngenteni mentro ki ming sak setengah jam 15 menit ngono ki ngeler dilit. Ya. Malah tekan jam 2 aku agak biar wah geragapan, truk. Ya ora apa-apa. Karang sing seneng wong lakoni gawean ki yo kudu ngono kuwi. Kudu ngono kuwi. Ya. Pengawan ya aku wis nyimak streaming wayangan awan iki mau. Ya, wah. Dalange nganggo kacamata riben. Bos ora iso anu ya ring. Mbah. Biasane nek ngono ki kek sare. Iya. Mayang arep turu. Tanggaku komen sing mayang awan sapa Mas Yusuf mbok kon semangat. Oh mboten niku. Cen napa pakelirane cacakane yojo angleh ngoten niku. Mbah sang tak delok, wah kacamata nang ki berarti le angleh ki mergo ngantuk wong ki aku. Ya ora apa-apa wong iki nglakoni dhewe-dhewe. Iya. Kae mung suwe bebuyutan kimpul ya wis teko. Matur nuwun. Sopo? Kae Ndara Juang. Iya. Oh ya. Mas Juang, Mas Juang. Iya. Iki diteruske sapa, Truk? Men yo diterus karo. Oh ya, adikku wedok sapa? Mega. Mega Prastiwi. Mengawan wis sak awan nyinden ya. Kudungan ro ya, karang yo panas kok. Panas. Ya. Sing ngusul nek kon kudungan sapa? Kuwi Mbak Yuku Saras. Oh. Mergo pengalaman nalikane ana kali Salak wingi do. Kepanasan ya. Ana nang kali Salak wingi Saras ora mangkat ki. Weh, ya berarti liane Sarah sing request. Wes ya. Ya ora apa-apa iso seling surup. Krunguku ngono kok. Iya. Ya ora apa-apa. Ayo Mega. Anjing klaki. Anjing lali. Oh ya. Anjing lali.
Mega, Mega. Non? Ada suaramu saiki kaya nyolot cilik kok gak ilang. Niki iki nembe watuk niki lho, Mas. Ora dasarnya suaramu ki suara-suara bocah cilik ngono kae lho. Ngulang kencan cah cilik. Ora ngono ta? Iya, ndak piye. Yo ra piye-piye aku yo mung takon ngono kok. Janji jaman aku ki melang-melang nek suaramu kaya suarane cah cilik. Lah pripun? Engko kimpul seneng. Lha kok kok kimpul seneng sik cilik-cilik. Kae. Tau cerita karo aku jare arep dadi guru TK. Ndur piye? Ya ngincer bocah-bocah cilik kuwi. Ya. Cilik. Selendang biru, selendang biru. Dari mendem. Mongi lai. Ngenai orang ngelai, nak ngelai yes. Ragelum dican. Iya Mas. Hati, hati. Weh aku ki lali nek bintang tamu nih. Weh. Weh ki kepiye? Ya engko diteke ya. Meratakan baten setiamu. Ayo, Jo. Selendang pisan wae kayak langsung di si sebuah ke kerupak tatap ono janjimu selendang biru. Bagus apa? Wah aku tak wah Mbak Agnes iya tekan gara-gara iya tekan GR-GR iya si iki wese iki aja kimpul sing tak kon nyepoti ya sapa iki tak kon nyepoti Mataraman bae ya nek kimpul ndak kekeran meneh ya ora apa-apa ora apa-apa sak karepmu ha iki Mataraman Mas iki ana kentrongane mangga jumeneng Mbak. Enjang. Boyai beli jeng enjang, Mbak. Ante, Mbak. Aduh. Bola Bali kok. Mirip, eh. Yang terbayang di sini tuh Mak Anteng ngopo? Ora. Yalah, kok sik nesu lho. Lek kebayang susah mirip. Ngono kuwi. Ora ya nek kuwi wis kulino. Eneng cewek neng dalan ngono. Kae Mas cewek bajulen ya tak bajul. Ya kono aku ya kurang nyentikani dawuh. Wis bajul ngono kuwi ya sida ngeplaki gundulku. Ayo, tak sawang ket mau kok kayaknya tambah glowing ya. Apa nih? Iki glowing tak keringetan kileng-kileng raine ireng ya kayak ini kayak. Karena basuhan air wudhu loh. Eh? Biasane kalau ngon pokai Instagram. Ayo gitu. Aku ki angger ngalem mau wedok. Aku glowing bukan karena skincare. Karena air wudhu ngono hilang ayu nih langsung. Nggih, tasih sowan menika. Nggih. Wonten ngriki. Nggih. Pasih semangat toh, mbok sik semangat ngono lho kok ketoke ket mau kok ngono toh, kurang semangat apa toh? Ya ora iki mergane aku iki sedina rong turu, Mbak. Lah neng di dolan neng di aku arep turu neng omah ki ora iso blas merem ngeler ngono ki ora iso. Tekno nek kepiye? Kepikiran wong sing ngene ngebis. Lah ngapa ndak dicedhaki ngono apa piye? Heeh, kimpul kimpul Indrawasih. Oh, bola Bali kimpul. Sesuk nek ora tak sewake ambulan dhewe. Bahaya. Yo aja. Nunggu apik-apik kok yo. Disalip. Nggih.
Foto iki jadah gelut. Mardo gelut lho. Iki ana pamundutan, Mbak. Nggih, wau teng slorok. Nggih, saking saking dene. Ucapan untuk sedulur Candi Rejo di mana saja pemersatu bangsa lewat budaya wayang tersembah nuwun nyuwun rungkat. Kalian caping gunung nggih, rungkate ra nggawa rejen kula. Dadi kok diganti liya lah iki ana wisa tresna iki padha wae rungkat artine. Iki kok di apa meleh? Ah iki anten meleh. Sugeng dalu Mas Danji sugeng dalu nyuwun sinompari jodoh ingkang nyekar Mbak Agnes. Nggih. Nah, ya, oke, terus bangun saking pinten? 150 saking Pak Joko RS Paru Dokter Aryo Wirawan Salatiga. Oh, nggih Pak Aryo Wirawan. Iki sisan wae tak dilno. Iki sing 50 ongkos kirim ya, Mbak. Kok nganggo ongkos kirim barangi ngopo? Itu ongkos maca iki lho, Mbak. Ola maca wae nganggo ongkos. Ya ora apa-apa. Nyatane pembaca kae iso terkenal iso entuk duit mergo maca. Ya. Nggih, iki sing 100 jenengan kek. Oh, nggih. Apa sinom? Gua aku tenan to. Tenan ana. Ora dienggo kas. Hah? Kas desa. Wah, kas desa. Monggo. Ya boleh, boleh. Ayo Simon, apa sinom? Saking sinten niku wae, Bapak sinten? Saking dene, saking Pak Joko. Saking Pak Joko, nggih. Enggak. Ana mawon kula sinem Parisonto, Rijodo. Elok. Elok 6 wae. Oh, pelak. Yes, that's right. Yeah, hey you. Ben seger ngono lho suasananya. Dadi le seger ki ya men melu ngrungokke barang, ora mung nyawange tok sing seger. Ben mak piar. Hmm. Kaya mimik kopi. Sek panis kae. Aku mau ngombe kopi panis malah ilatku gebras gebras. Damoni sek. Ya, mangga Mbak Agnes. Ganes, Ganes apa toh? Agnes kok. Woi jo. Beda meneh, gua beda uang meneh. Oi, oi. Beh, Mbak Gondes. Semaritan. Ya. Penak to. Wah, klasik ki ya asik. Iya, ora gur tak tak tuntak. Ora meng ngublek utak. Hmm.
Kikatur ibu kula Bu Hamidah ingkang wonten Kebumen mbok menawi tasih wungon. Pun nggih, tasih. Nggih. Pun ngatur ke Simon apa Sinom? Sinom, Sinom. Kimpol kiwes kepedian. Apa? Wes ngerut sikil sebelum orang nganggo si kucing. Apa gelak pengen nganu apa ya? Ngeplai. Kepengen nganet? Ya. Matur nuwun Mbak Agnes. Si, sami-sami. Niki wau enten pamundutan apa ya mangke? Apa dieling-eling ya se. Jenang gula, jenang gula ya. Nggih. Men dipinangkani karo Dik Mega. Iki kan mau limbukan wis padha jumeneng kabeh. Heeh. Jenang gula iki mau pamundutan saka sedulur sing wis mlebu rikwese mrene. Heeh. Ayo Dik Mega ngadeg sepote metaraman me Mas. Aneh aku saiki nggo kentongan. Oh iya. Nggih, saderengipun ngaturaken lujeng enjang Mbak Agnes. Nggih. Bertemu lagi. Nggih. Kepala sama kepala. Ngopo iki kok ngono ki? Lho, kono yo ngece aku yo tak ese genti. Karep pamer. Yalah karang cah cilik. Biasa pamer cangkem. Mangga dipun pinangkani. Dipamani, Dik. Pun Kakang seneng. Nggih, Dik iye, mangga, Dik. Dik iye. Aja. Kekarani wangakrami. Tutu. Amor.
mikir. Lupa di kucing wis karek sahabat. Yen gampang luwe gampang. Kenapa mas? Ora kok kimpul ki. Yen angel. Eh, anu ga. Nek angel to tanganmu tak doni terus tak usap ning sirahmu. Terus ngapa? Nek angel kok. Angel ka. Tin krim tan kena tan kena tin numbas arata mangga dik. Iye, anu dik mega di anu jenang gula. Ora sanggo, saipong ora sasragenke. Langgam. Penaken kimpel ora nyambet gawe. Ya pen dasar tak ujo takon mangan gaji buta. Ngono. Penak ngono. Arek pergi ya aku. Ya ora sah. Kone ngomah wae. Langgam ping pindho, langgam ping pindho. Ya. Jenengku. Lagi
Apa noleh? Ya noleh tak berapa. Lah ngapa? Ora jawaban ngapa kowe noleh? Ora apa-apa, Mas. Ora jawaban ngapa noleh? Pengen iroh aku ya? Iyalah. Yang kok meneh? Turun aja dek. Opae kapan-kapan ya, insya Allah nek. Aku wis yo untuk duit. Iki mono pamundutan ureng. Apa bisa tresno? Sekarang apa? Sindene gendro. Kaya nyamper kok. Jura popo jenenge panyuwunan. Wah ya. Dipinangane tro. Ya. Bar iki capeng gunung, bar capeng gunung. Lesung jumenglung. Wah ya. Wis di jadwalke. Ya jadwalke. Mulane kuwi heeh. Sapa terus sing arep minangkani bisa tresna? Dawuh saka Sinden Gendro. Sapa ta kuwi jane? Mbak Via. Wo Mbak Via patro ya. Iki sing kon nganu Mbak Niken. Ora ngono ya. Iku dadi muter ya, Tru. Iya, malahane ya. Mau-mau wis dong jumeneng kabeh. Iya. Saiki ganti saka kidul ngalor, saka kidul ngalor ya. Pokoknya ngono kuwi terus. Ya. Engko bagiane sing caping gunung men Bu Lia karo Mas Pinto. Oh ya. Takon jula-juli pokoknya ya. Kudu jula wis tak cepaki tambahan angsuran. Ya adine wae. Oh adine wae iki sing arep tak ijab ya. Sing arep dadi mantan ya. Mas Indra, kena semangat. Ning diomongi sik sik wong omah, kon nesu. Nesu jejel. Lambe munggong ora. Ayo Mbak ini kan di sepati Mas, duduk, duduk. Berdiri kalah. Gak aku cepet-cepet rame enak. Jadi sampean senenge sing suwe ngono. Yo. Ayo arep ngejak sapa? Sinten? Yoga, yoga. Manut. Heeh, yo sampean milih wong hidup iki pilihan kok yo. Apa ya? Mas Alvan kae rung tau ngadeg kae. Yo, ayo, Nobita, ayo. Nobita. Nobita. Ayo sama si suka. Halo kilo, iki sing tok gemari kilo. Ayo Nobita. Sunio. Cayen. Sunio kae, Sunio wong ngono. Ayo, ayo kakak, kakak. Sepati Mas Kimpul, sepati, ayo sepati. Ayo sepati, rokok isa lagi, ayo, ayo, ayo. Lah bang apa lo? Nyekel mik, anu nyekel mik, kok keliru nek muni nyekel mik. Sing dicekel lian. Selamat. Selamat pagi. Ye, pagi. Weh. Tak deloki wong iki kereng tak kira suarane iya pagi. Jebule kok iya pagi. Kaya kaser Alfamat. Kecil ya suaranya. Kecil. Langsung wae. Kudu bawa kok. Bawane bawa anu, dulu bawa dulu Pangkur Semarangan. Bawa ke
bawane apa ngono to sing pelok. Bawa TikTok. Aja cing, bawane. Pelok 6, Mas. Pelok 6. 6 abang. So, iki wis pelok 6 lho. Sarya. Bawane anu dandang gula wae wis anune wae. Rembulane. Wah, jan. Dasare, dasare. Heeh. Sumunar das dari dasare Mas Alpan ki suarane landung, terus napase landung, landung. Dawa, dawa. Yo dece juang. Ora kae hardcore kae ngono kae. Didamreki no gandrung. Rasa aku di sini karena saya neng rumah. Oh, streaming. Oh, menurut yang ini kita jabuti kabel dari rumah. Lintang, lintang, Pak Itawang. Sampai yang ganti no? Aku yo ganti-ganti benda kesel ya. Ah ya. Wih keselnya orang mergole genten-gentenan. Le pindah posisi tempat. Iya. Ora deng. Ora ngono. Syukur. Konangan ngombe kok. Sampean berpadu. Mboten. Ngomongke tak omongi, Mbak. Piye? Wong aku nek misale gandeng penyanyi ngene iki. Heeh. Kepiye gandeng penyanyi kepiye? Gandeng penyanyi piye? Gandeng penyanyi. Ya piye ya. Ora kok sing diarah ora kono. Sing jarah kok tutangan. Apa? Ini ki, Mang. Wanci ratri wos larut soro angin sumribet Mbah Gino Banyu Mas meribet dalang idola Kimbol diam dulu ya. Kau nek neng kamar mandi tak kaya waktu ndak gelo sak puasmu. Kau neng kamar mandi to. Ayam itu dagel dewe, rungok dewe, keguyu dewe ngono kok. Sayang gegeret mana engkang nandang uyo. Komorate karo kumkuman anduk. Klombru. Klombru. Na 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 na. Ketapan loro asmoro.
Duh kusumo wilangen. Nanana. Gerak ya, parpatu. Nanana, duper bae. Wilangan songolan kale. Ya. Mugi welas mreng Deng. Sumurupeng Suryo wayang sore mendung datang leni mangan rako yo bareng yang iku rosoto tembang desaku ilang. Tolongin noraku, cewek.
Iki lagu apa to reng ra? Ayo. Dimasukin ya, Mas. Sing nang omah, sing nang omah eling-eling sing nang omah. Besok lagi ya. Besok lagi anu sing neng luwe tempatnya sing luwe mewah. Sewake sing kepiye ngono lah. Slendro Mas. Iki mau wis Mas Indra wis janji karo aku. Mas Pinto wis tau ngadeg, Mas Indra sing urung tau. Tak kon nyanyi apa capek gunung pokoknya. Ayo Mas, cepet Mas. Ayo. Semangat. Salam dari Wardaya. Saci seswa. Arane basa nawala. Nuwun para biyarsa. Para biyarsa. Manut Mas. Bawa capek gunung kali Mbak Agnes. Wah Mbak Agnes. Waduh, ini gua kepiye ini. Lera kepiye kepiye. Mongji. Ayo di keret. Ora wani. Ora wani. Halo Mas. Halo. Pripun kabare Mas? Saya alhamdulillah. Nggih, kok tetep ngono wae to? Oh iya Mbak. Kondisi tekan saiki. Ding ngono Mbak ya. Apa iya? Sakarep. Kok kaku ya aku nek munggah panggung ngene iki wak. Ya medun wae tapi. Enak ngisor kana le bawah. Kok nek lemes ra penak to ya Mas? Heeh. Yo. Nek lemes. Lemes meng risi. Iki piye iki sedher. Nembang Mas. Mas, ayo. Lagi iki lho aku ngerti. Ngerti ya aku nyanyi toh. Iya. Nyoboy bener udah. Wah video neneng YouTube hip hop apa itu. Iya. Yeah. Itu toh. Di YouTube toh saiki. Saben bengi. Karon joget ini udah tanteng, ini tanteng. Ini udah tanteng, tanteng. Orang dati nih joget aku tenang sumpah. Orang apa-apa. Saben bengi. Nyawang. Nyawang. Ko apa? Ko na. Ko na. Eh nyalat. Cenglengke Mas. Nyalat. Iki nek arep nyolot semelang gogrok latu-latu nih. Apa urung dinggo soalé. Urung dinggo. Di maneman. Ket biyen ki ya urung. Yen memajang mung karo. Wah, Mbah Waloyo. Danur. Bisa ya. Puas kowe juga. Kuning. Halo nih, nyolot. Ayo tak legeng. Kuning. Eman-eman lho Mas Dalang. Heeh. Nek ngasih. Ora wis mek gogrok oleh. Nek ngasih apa ro? Apa? Kuwi le ngelem nganggo lem Aibon kok. Santai wae. Mas
kembang. Iki aku terus Mas Dani. Wah, iya. Terus. Terus no. Loran wong nolak kok. Kembang wae weton. Mbak ya obah ngono lho Mas, mesti kendangi lho. Masa kurang begegek ngono ya ora penak. Kuwi le obah dibaten men cacinge nang jero weteng ku iso reti. Wis dikendangi iki ya obah, ra ketang sithik. Aku iki ket mau ngampet lho iki. Apa-apa ta? Aku lali apa? Lho ini kalau ibu-ibu rasa diampet mas, tok kewe mas lho. Ayo, pancian. Dihukum bu lo. Dihukum gantung. Apa citan sarwi. Enak sih. Lah kena kandani yo. Ibu-ibu e gemes iki ora gelem joget. Oh, ora wangun. Ora gelem joget. Iki lho iki Mbak Agnes mau dianu ra dijupuk tak. Oh iya. Heeh. Ya. Apa iki? Tak kasih. Waduh, jan. Terima kasih niki Pak Dok. Iya, itu kan nggih kula napa nggih. Gitu lho, apresiasi. Oh, terima kasih ya Mbak Agnes. Iya, oke. Ah, isih tok satu sing joget. Ya joget kudu ndak tante dadhe. Mengke nek mau dangdut, Bu. Ketno iki do ngenteni jogetanmu lho, Mas. Tak sak iki. No saning sak ning jenglenge kudu joget. Panas. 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 Panas udan panas aling-aling capek ekspresi ini rangkuat nembang apa undang-undang lo mas aku penyanyi mbak ini gunung gunung kenal pot nyongko tebu oleh sing alot terus pak munine prawan kok bokonge melorot ngono kuwi tandane baute wis cepet ngono kuwi lameng guyone ayo tekek lurek tekek lorek gantian ngapa ya ora kok tekek ora lorek soalnya polosan ya polosan tekek polos ngono ndas ireng ya nek kerubukan itu lho Pak iki heeh tekek Kok sik karo mingkir iki. Ancang. Tekak polos buntute dawa. Wedi bojone umpet gone tangga. Sampun namung
makanten kula aturaken matur. Apik tenan. Parikane iki mau apik banget. Oke tenan. Garingan kaya Mbah Walu ya. Nyondro gamelan ya. Gamelan. Gambang. Pak Lurah. Ora dadi lho. Wis oleh 100 lho. Ora lah beda kaya nek hitungane Mbah Walu ya luwe oke. Sesuk. Mbah Walu ya esuk sambatan gelem lho jelas. Terus-terusane. Nadyan wadon. Sarwo Soleh lalan kau sebiru gelu-gelan aja didilu pecek aja saru-saru Inilah dia, kita tampilkan potensi dari SLB. Ngerti ya? Ya ora wong apike kaya ngono. Lah ya luar biasa to SLB. Apik to. Iya. Nyesat iku. Alah. Sekar bisa. Sekar bisa. Gunung.
pangapunten nggih Pak, mbok menawi enten kelentu-kelentunipun. Nggih, mboten katrak. Ora yo. Matur nuwun Mas Indra, nggih. Oke. Biasane ya ngono apa digilir ngono apa piye Mas? Biasane ngono kuwi sing wingi mutus arisane kon ngadeg, biasane ngono kuwi. Ah iki mau dina iki sing mutus arisane iki Mas Indra karo Kang Nurdin. Ayo Mas Nokmat. Kae sing nyekel saron kae. Ayo sogone ora gelem. Pripun, Pak? Mat pagi Mas Nokmat. Sugeng ijing, Pak. Pakmu. Nggih ayo Pak, selak dredeg iki. Ya ngapa? Noleh rono sik, noleh rono sik. Balik kanan sik, kono kan. Nah. Ada aku Mas Rohma di sini. Oke. Wo kok regah-regah le mlaku. Kujengi. Apa to sik tok kujengi iki? Kok nek ucul melesat bablas ngono. Ora nek mabur. Mabure milih susah kok kuwi. Dereng gadah susah ya Pak niki Pak. Kek golek. Lah niki ajeng kula padhos iki. Aja iki iki wis kabeh ngono. Nggih, mang dipilih ku. Heh? Dipilih ke sik. Lah kuwi apa kuwi? Senengmu sik kaya ngapa? Ah, sak-sak sik penting entuk. Waduh lah kok. Sak-sake juta. Pun Pak Giawi, Pak. Kok ngriseni ta ana bintang tamu. Kan apa iki? Ketoprakane. Iki mau ke Gubo Kasmoro ke lho. Uwes mau wajah. Uwes ta? Bubuk apa piye ket mau iki ket mau bubuk asmara. Sesi jeman urung di konekno. Ayo Mas Nokmat. Piye suara? Dibawani. Iso alergi larasan ya Pak niki. Heh? Mboten laras niki. Alergi. Gowo gamelan dhewe ora apa-apa. Heeh. Nggo tintingan dhewe ora apa-apa. Wewe tane. Gendenan nggih Pak mengke. Iya, heeh. Sepinten Mas Ayu? Kaya pas-pas arepan. Wiwi. Wiwitan. Kurang ngene pun, Pak. Wiwitane. Wiwitane. Wiwi. Wiwitane. Wiwi. Wiwitane. Kurang pripun? Kok mah kok bagong lho. Wiwi. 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 Wis sesuk mbene ra bakal rampung iki. Wah, langsung joget Bapak. Ora. Ora aku digawa. Kok dicujuk. Aduh, ngentro. Wiwi. Wiwitane. Lah wis ngono wae apa-apa. Biasa awalan iki, Pak. Wis sing penting dadi ngono ae. Iya. Sak karepmu. Anderek sang peke Priyo Bagus Kang olah budaya Soan menyang Kutha gede. Napa pindah mik ya tetep sik sitok ya tetep ngene. Heeh. Ngene sing mburi. Lah apa kon ngene lho. Oleh. Lah piye ta? Aku ki ngono lho. Bebas. Lah bebas pripun, Pak? Pak sapa? Lah ya kowe marek kepiye? Nene kene tak gandeng nene maju kene. Ini loh, kae lho kamerane net di sana. Nanti kalau enggak kuat lambaikan tangan aja ya. Main ketok romantis. Kok nang mburi ya, Pak? Enggak salah ilang iki ayo. Apa iki, Pak? Bendara terus ka. Yun. Sik meneng pas tibone ngono wae. Selendang sastra kuning kang saking buke okay.
Swara kurang pramana. Nyok. Swara kurang pramana. Alah, gak tak ticang kok. Ning basis angung rong. Angung rong marang bendoro. Tia sulestyo pijer incangake alis. Aduh cengkok eh. Nuhun nitrah Terus tresno sesideman. Angsurane Pak, angsurane 50 bar Mas. Wah, mau sampe 50 to. Kaya wes tambah iki. Alhamdulillah. Ya luwe. Tok sampun. Sampun nggih, Pak. Lah kok sampun nembang wis. Arep kok terus wis, woh. Yuk tindake. Sisang. Jenengan, Mbak. Aku ra entuk apa-apa sik entuk kowe dirimu kok. Ya engko diparo, Mbak. Tak jaluk-jaluk ngene sapa. Luwe becik paten mono. Ngapane Mbak Agnes kaya ngejak omongan wong bisu kan. Lah piye ben jelas ngono lho. Nganggo bahasa isyarat. Lah ya kan kok nek ra mudeng kene ya kan aku nganggo isyarat. Ngladeni iso laku yo ngene-ngene. Yo entekke. Ayo Mas Nokmat. Urip ana. Urip. Mas aku meneh. Ora gede. Oh we. Ayo goyang Mas Nokmat. Mas Nokmat goyang.
Rada kepenak timbang mau. Ditambahi Pak Dalang. Alah. Apa-apa kok kon nambahi. Warga ngene-ngene iki. Mosok ya ora tambah. Aku ora nyewa kon warga ya. Pol, gak ayo pol. Lah wiwit ana. Urip. Urip ana. Putra ket. Wis ora kuat kae. Wis ora kuat. Iyalah. Kenah ya pinter to. Sapa meneh sik mari. Ayo, ayo Mas Isban berdiri ayo. Yo. Nek Mas Isban berdiri ayo, parko iki. Mumpung lho iki, mumpung lho. Iki ana aji mumpung iki. Yo. Matur nuwun. Isih ana tolekku ne? Isih. Wah, isih kuat banget. Yo, sapa meneh si arep maju. Mas Klimen request arep anu nembang ngimpi langgam ngimpi. Yo. Lah. Wis gak pokoke berdiri ya. Oke. Okay. Heeh. Ayo. Karo Mas Ayu wong loro. Iki Klimen yo rong tau ngadeg. Heeh, ayo wong. Lah, bocah kok lene irenge ra jamak. Hop, cek. Mikmu, mikmu. Nah. Kok dadak kesetrum barang kok. Halo. Halo. Wonten dawuh Mas Dalang. Napa niki, Pak? Marepe mriko, Mas. Nggih. Yang audien kan bisa. Iya, kamera di sana. Sembah pidato. Niki kan napa? Cari. Wingko mlotrok ora. Benakno sik. Kek sembarang-barangmu ketok kabeh engko nek kowe ucul ndi alah. Wes kenceng durung? Wes, sampun, Mbak. Oh iya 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 iya. Bawa. Apa? Rujak jeruk wae. Wonten dawu. Lah sampean iki iso nindingi rujak jeruk ning nek nembang ora iso. Apa? Kutut manggung men. Arep sik dawa apa sik cendak bawane? Ngimpi mawon, Mbak. Oh, ngimpi wae ya. Ora iso ngimpi. Bawane, bawane. Ngimpi jeruk wae piye? Oh, iki dalang lho iki. Dalang iki. Heeh to kowe dalang to, dalang kerusuhan. Ora ya. Cah kalene ireng manis. Wis iki. Yo. Aku cah keri yo. Iki wis kaya ceking karo Ronaldo ati. Ngamboro ing awang-awang lan hey oh amalangun perang sik perang
equalizer guys. Mi parang itari Jaka kekasan satu pagi nowo waduh suaranya lor kayak speaker kong slap ngono kan iyalah. Mas Ayu, ya, coba ya. Nengok. Oh, ikete carry ya. Ikete saya marah perono, marah perine. Songko logo nih. Iya. Ayo. Cripat, cripit. Cripat, cripit. Lembehan nembrak ke simpir. Gandes luwes. Wiragane ang lam lami go no sedang sing sat sangat itu halus selaras dadi yo. Mari lah kowe pol sakira aku pol. Ayo ayo. Ya karo yo. Mengawan wis video call kok kimpul. Hoe. Wis konangan pindho. Ora apa-apa. Dek jam. Katon bunga. Berhasil. Ya ampun niki. Nek ya aja do kepiye. Ora diparingi. Aja kuse tak matur iki nek ya aja do kepiye. Sampean wong loro kadek iki sambatan yo ja. Ora adil no nek ngono. Piye to dalang iki? Ndang kuwi lho isih akeh ning ngarepanmu. Mbok ya sing ngono no lho. Nyelawe nyelawe nyelawe. Ayo biyalah. Ana perhitungan men. Heh? Kok engko gek sorote pandam semulohnya. Nyokoki. Heeh. Nyanya-nyanya gak iki wis. Oe. Mbak, tolong Mbak, Mas. Karep geteni aku mayang. Yo kene.
Kimpul. Wis senengane kok. Sampun. Heeh, lenggase Mbak Agnes. Nggih, matur nuwun. Iki mamono pamundutan to. Apa? Wis sing jemenglung ana. Oh iya. Rujak sruk ana, siap. Saka Mbah Lurah. Oh iya. Iki mau ya aku ya wis nampa layang. Layang apa? Layang penantang. Nah, iki ana apa iki jenenge? Lesung jumenglung. Oh iya, dipinangkani. Heeh, ben kurke wae. Oh iya. Saiki Mas, ayo. Saka sapa iki? Iki tuh rembukan sik. Ayo Mas Oki. Ayo kor ibu-ibu. Lunas, lunas. Iki jana si Cisunung dibinangkannya apa rujak tu? Apa rujak tu? Ada keliru lambemu tu. Rara bobo. Rujak tu, iya. Siapa yang kan binangkani? Ya biasa nenek rujak tu. Iki suka buliat diurut ke mengidul. Wah, ya siap. Pokoknya gampang, gampang. Mengalor. Bingung aku enang-enangi. Rara bobo. Aku coba dobel-dobel bingung. Lah iya. Di bawah ini maka saka buriang kok tekan mega kepepet kumanan ora suwe ngono tok ora apa-apa. Butia, Butia ramang kade, Butarni, ya. Rajang, Rajang, Ires, Ires. Trimos, niku. Pak Parti ajeng bawa wong nggih, monggo. Luar paingan kok ya wong. Siki si siapa Mbak Yoga ya. Roce. Iki aja heran nek apa nek maune
gayeng terus iki senyap ngene iki jenenge pendinginan. Oh ya. Engko luweh meneng neh, ya engko luweh sepi meneh, ya kapan? Engko nek wis rampungan, ya. Pan aneh malah ngelentoyo tan tan kandetan saja wis lemes kuwi Mbak Saras wis bojone ning mburimu lho apen. Siapa ki? Tante, oke, tante Sul, tante Niken. Moke. Moke tiya cepi. Duar. Ya mas aku rucak ekin acara jaro. Neng layak lambah lambah kula Jawa. Bacek no bener ben lambah Carolina Reaper rawit rawit ayo dek mega aduh rasuwe ayo rasuwe bapak netole niki kula areng nerusake lakon kek matur sembah nuwun dalu punika sampun kepareng derek ngregengaken panggung mriku iya derek akan sugeng kondur
Nggih, ngaturaken matur nuwun dumateng keluarga Ibu Haryati, Pak Haryanto menika. Mugi-mugi selamat sik nanggap, selamat sik ditanggap atur Mas. Berkah kagem sedayanipun. Amin. Nyuwun ngapunten mbok menawi kathah kelepatan anggen kula matur ngenjang kepanggih malih. Sanes wedal. Matur sembahyang. Matur nuwun. Nyuwun pangapunten sedaya kelepatan pokoke truk. Apa? Ayo neruske lakon. Oh iya. Iki ora tunjung, ora ngono. Lah ngopo? Iki awake dhewe sowan Ndara Janaka. Oh iya. Karo sowan bapak. Ah iki sing mesti ngejak bapak. Ya. Angin nami tepilek